Lewang sukmono madinluwih ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara paman Harya Sengguni ayo ndadekake gugup pengnira si paman manira biji wenten kajengan manira paman patih prasa senar kawula ana ninggih anak Prabu sakalangkung gorawalan panampinipun ing abdi ngepatian dubi kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina. Wale-wale menapa? Dinten samangke kula boten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Miwah kulawarga kula piyambak ing mapan saklebeting kedaton. Menika babar pisan boten, Paman. Wonten dawuh nggih. Agen kula badhe ngrembak dinten samangke menapa tawa sing wigatos boten sanes kejawi namung para sesepuh para nayaka punggawa ingkang sami anjenengi wonten sakiwa tengenipun Duryudana miwah ingkang papan wonten ngajeng tuwin winggingipun Duryudana kula rumaos anggen kula lenggah dampar ke Prabu Ngastina menika boten badhe jejeg tuwin boten badhe sentosa menawi boten dipun sengkuyung dening para sepuh miwah sedaya aguling negari Ngastina nanging jebul pinanggihipun katentreman tuwin kabagyan ingkang kula raosaken menika dipun gegasah dening satunggiling nayaka tuwin dipun bebeda dhateng tingkah lampahipun satunggiling bini sepuh ingkang ketingalipun tansah ndedheple wonten ngarsanipun Duryudana hanggung siningkepan kinemulan dening Duryudana lair nanging batosipun jebul tansah manunggal kaliyan mengsah menika ingkang dadosaken manah kula boten jenak Kembang bopong darate bang Melawan lepatipun ingkang bapa nyuwun ing samudra pangaksami boten dados menapa malah syukur dene Bapa Durna sampun karaos babagan perkawis menika mligi panjenengan ingkang kula anggep sak mangke tansah ngrangkul dhateng para Pandhawa. Oh inggih Ger. Namung nuwun sewu sampun ngantos nglepataken dhateng jejeripun Begawan Durna. Panjenengan prisa piyambak bilih ingkang Bapak ing Sukalima menika sinengkaken kaluhur dados gurunipun para Sata Kurawa miwah gurunipun para Pandhawa. Jernyatanipun guru menika paring wangson ngelmu dhateng muridipun. Kula mboten banci siladan kok, Ger. Kula ngaturaken panuwun dene Bapak Durna sampun kepareng madeg jejeg minangka dados brahmana. Tuwin guru ingkang adil. Namung nyatanipun pinten-pinten dinten kepengker Bapak Durna tansah caket kalian Bratasena. Malah ketingalipun anggen jengandika ngrangkul dhateng pun Bratasena. Menika kados dene putra piyambak. Menika ingkang kula mboten cocok, menika ingkang kula mboten condhok. Menawi saged kedah kula singkiraken. Kula mboten ikhlas, kula mboten lila menawi Bratasena tansah caket kalian Bapak Durna. Nuwun sewu, Ger. Niat kula mboten gadah niat menapa-menapa. Namung tancepipun guru kalian murid menika kedah tresna. Jernyatanipun guru menika minangka dados wakiling tiyang sepuh menawi wonten ing pamulangan. Mila tancepipun guru kalian murid menika kedah antawisipun bapa kaliyan anak. Menika namung samudana. Nanging anggen jengandika nganggep Bratasena menika kados putra Paduka piyambak. Menika lair dumugi ning batos. Mestinipun mekaten jernyatanipun menawi lair tok menika tegesipun kula ngelaki dhateng jejer kula minangka dados guru. Nyatanipun sedaya ngelmu kula paringaken dhateng pun Bratasena. Kula mboten banci siladan kok, Ger. Nuwun sewu Kakang Durna. Sing mang sebutke kok ming Pandhawa tok. Apa Kurawa ora ana sing mang tresnani, apa Kurawa ora ana sing nabet wonten penggalih panjenengan. Nuwun sewu nggih Dipatih. Blaka Suta kemawon kamanungsan menika kedah dipun ginakaken. Tegesipun pripun? Nek pancen kula digawe lega, kula ya mesti gawe lega karo sing tresna kalih kula. Ning ewadene yen kula menika digawe gela, kula mesti ya ora bakal lega atine. Oh Durna. Wonten dawuh, Ger. Kula ora kepengin kagian gunem sing tanpa guna. Sampeyan iso apa ora pisah karo Bratasena. Syukur bagi
nek sampeyan kepengin gawe lega Duryudana sambung rapete Durna karo Bratasena kena dijagake bisa tanggo jalaran patine Bratasena nek Bratasena tekaning pati padha karo ngelongi kekuataning para Pandhawa padha karo gawe tentrem Duryudana lele kenthos selalu gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana nuwun sewu ger nuwun sewu menapa sampun paduka dawuhaken menika pinarya pamecut tumrapipun ingkang Bapa ing Sukalima pamecut kados pundi anggen paduka mboten pitados kaliyan lair batosipun ing Bapa ing Sukalima menika mangke badhe kula buktekaken sarana anggen kula pinanggih kanpun Bratasena wonten ing papan mriki monggo samangke menawi panjenengan kula atur midhangetaken aturipun ingkang Bapa ingkang tinampi dening rayi panjenenganipun Bratasena gawe kaget rawing siadi ana negara Ngastina darbe wigati apa mara kage matur marang pun Kakang Dimas Duryudana kakangku sepiro gedhening kaluputanku aku nyuwun samudra pangaksama dene aku sowan mongko tanpa tinimbalan ingkang sekawit dina iki dina isih dijanjekke karo Durna bapakku aku bakal entuk kawruh kasampurnan kawruh panunggal manjing suruping pati sarta sastra cetha paripurna ing wangsit mula nalika aku prapta ana ing Sukalima Durna bapakku ora ana ujaring wara cantrik yen to Durna bapakku sowan ning negara Ngastina ora sronta atiku enggal aku entuk ngelmu ingkang wis tak kandhakake mau lole goncok blegudung suwaru gembol semorante somolole hawela Bratasena piye Durna bapakku sing gedhe pangapurawimu ya Ber sejatine iki mau ora ana pasewakan agung nanging gandeng aku tinimbalan sowan ngersane anak Prabu Duryudana tumuli dina iki tanpa menehi kabar kelawan sira anakku cah bagus aku sowan ana negara Ngastina nanging ora apa-apa to Nder rembugan ana ing kene ora ana apa-apane jernyatane padha ngerti ento kowe iki siswaku kowe iki muridku yo aku mengkari manut karo Durna bapakku ning ngene ya Nger ngelmu kasampurnan kuwi dudu ngelmu ingkang baen-baen ngelmu kawruh panunggal kuwi dudu ngelmu ingkang baen-baen sabanjure piye apa kira-kira kowe kuat sarta kowe bisa ngaturake pepanggil reruba kinarya srana wedharing ilmu kasampurnan pepanggil reruba ya kuwi syarat sranane apa dagi Bapa Durna paring pangandikan aku mengkari manut syarat sranane ki kowe kudu goleki kangaran kayugong susuing angin kayugong susuing angin wujude kaya ngapa aku dhewe ya durung ngerti ning pancen kuwi kena diarani tegese ana gumelare ning jagat kayugong susuing angin papane menyang endi papane ana ing wana Tik Brasara ing kono ana gunung kang aran Gunung Candramuka ana guwa sing jeneng Guwa Sigrangga aku kudu golek kayugong susuing angin ora sesuk aku saiki njaluk pamit lho Bratasena apa ora tata-tata dhisik tata-tata jroning atiku wis madhep mantep yen to bakal golek kayugong susuing angin mula dina iki uga aku njaluk pamit budal marang wana Tik Brasara Dimas para prayoga kembul bujana kawan pun kakang luwih dhisik kembul bujana tinemu mburi sing wigati syarat kudu kecekel aku njaluk pamit Durna bapakku lelanana dina iki aku njaluk pamit munggah ana ing Gunung Candramuka tak golekane kang aran kayugong susuing angin lho sing ati-ati Werkudara sing ati-ati ya Bratasena
Ros. Lahir karo batine ora padha. Nyatane dijaluhi ilmu kasampurnan malah dikon golek syarat kayugung susuing angin. Ana ing Gunung Candramuka mlebu ning Guwa Sigrangga. Kaya ngoten sampeyan iso matur karo Duryudana nek lahir batin gedheple teng negara Ngastina. Oh, mangke rumiyin, Ger, mangke rumiyin to. Panjenengan menika kedahipun nyuwun prisa dhateng ing Bapa ing Sukalima. Nuwun sewu lho, Ger. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos duka kaliyan kula. Wana Tik Brasara menika alas ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati sampun malih jalma menungsa nadyan dewa kemawon boten wantun ingkang mandhap wonten ing wana Tik Brasara. Langkung-langkung minggah wonten ing Gunung Candramuka menika gunung ingkang gawat. Guwa Sigrangga menika guwa ingkang kalangkung gawatipun. Ger. Bratasena minggah wonten ing Gunung Candramuka menika nuwun sewu madosi barang ingkang boten wonten. Kayugung susuing angin menika kula inggih namung nemu seratan tuwin nemu pemanggih kayugung susuing angin. Jengan dikarsakaken Bratasena tekaning pati wonten ing telenging Gunung Candramuka Guwa Sigrangga dinten menika kasembadan Ger Bawadana. Nuwun sewu Panembahan. Mboten nginten babar pisan ingkang sekawit pengendhanipun Bapa Durna kula midhangetaken daki sajaipun ketingalipun anggen paduka sih tresnanipun kasok dhateng kadang kula pun Bratasena nanging pinanggihipun bareng. Sareng kula midhanget sabdanipun Bapa Durna ingkang pekasan menika kala wau ingkang pungkasan menika kala wau persasat kadidene kagat raos sing manahipun ingkang putra Ngawangga. Nuwun sewu. Panjenengan menika pendhita lho Panembahan. Bapa Durna menika pendhita. Bapa Durna menika pendhita sabab menapa badhe mejahi dhateng pun Bratasena kemawon kok dadak dipun oropaken wonten papan ingkang gawat kliwat. Nuwun sewu Kakang Prabu Karna. Menawi Bratasena pejah ateges benjang nyuda kegiatanipun para Pandhawa. Yayi, ngagema watak kasatriyan. Ngagema watak kasatriyan. Menawi Prabu menika suwujud ing Nalendra ingkang boten adreh kalian nyumurupi pecahing dada oncating nyawa. Menawi badhe mejahi Bratasena menika dipun tantang nyadada ndi dada menika nembe wujud ing Nalendra ingkang ancen digdaya tuwin badhe kalokeng rat jagat menika ngantos kebrebeken dhateng kumandhangipun Nyai Prabu Ngastina. Nanging menawi mejahipun Bratasena kemawon dadak nganggo cara sing licik mongko nggunakake cangkeme pendhita sing mencra-mencre. Esok dele sore tempe nyuwun pangapunten kula menika dados nayaka Ngastina wirang. Wirang Yai. Kakang Prabu Karna duka. Samangke malah kados mekaten kawonten negari Ngastina nanging kula sanget rumajeng dhateng pemanggih panjenengan. Oh, lajeng keparengipun. Samangke kula suwun dipun tenggo sowanipun Bratasena nek pancen bali mingkari jeneng sampeyan kula unggahke teng pepanggungan kula sembah kaping 1000. Cetha nek sampeyan iso gawe tentrem Nalendra Ngastina. Matur sembah nuwun, Ger, matur sembah nuwun. Paman Hari Sengguni Wonten timbalaning ngadawu ketapno para Sata Kurawa. Nek pancen Bratasena iso bali saka Alastik Brasara, saka Gunung Candramuka, diranjap teng dalan, kula ora kepengin weruh Bratasena urip. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Kartomarma wonten timbalan budhalna kang padha sepa ingsun kundur kedaton. Kula non paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma.
Adiku di adiku Rukmukala apa Kakang Rukmuka nggonipun Kakang lan Siadi mapan ana ing telenging guwa Sigrangga ana ing lengkaing Gunung Candramuka mapan ana ing alas Tik Brasara iki wis eneng pirang taun Kakang Rukmuka ana apa Yayi jroning pun siat aku apa dene Kakang nampa bebenduning dewa kose sing dikersake Kakang mambundi iki lho saya cedhak oh iki gedhe menungsa aku ya mambu aku wis omong karo Kakang Rukmuka. Lho, ana menungsa sing munggah ana ing Gunung Candramuka. Galea. Wah, kuning nemu giring. Monggo piyaine gedhe dhuwur blengah-blengah kaya ngono. Ya, aku ya weruh. Ayo, satriya iki diperpeki niate apa lan karepe piye? Ayo tak tutke. Aku dhisik wae. Sing enom sing dhisik sing tuwa kuwi ngalah. Lho, mengko yen wong iki iso tak pateni, Kakang mungkari dahar. Wong tuwa kuwi lenggan sing tumandang sing enom. Ya, ayo tak caket ayo, Kakang. Mbok menawa iki dadi pangane awake dhewe, Kang. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan Gus Soroh nyawa. Jeleh nyawang gelaring jagat. Seming rembulan kowe wani ngrusak alas Tik Brasara nglundhungke watu sing gedhe-gedhe. Wis jeleh urip kowe Gus. Sapa kowe Den? Wah, takon karo aku. Aku Bratasena, waladala Bratasena. Yo, sapa buta kembar? Ndak sawang pasuryanmu ora beda. Sing tunggu alas Tik Brasara, aku sing ngreksa Gunung Candramuka papanku ning guwa Sigrangga. Aku Degya Rukmuka, aku adine Degya Rukmukala. Kowe golek apa, Den? Ngemban dawuh timbaning guruku Begawan Durna kinen goleki kang aran Kayugung Susuwing Angin. Kayugung Susuwing Angin, ya papane mapan ana ing alas Tik Brasara. Ana ing Gunung Candramuka. Pernah ana ing guwa Sigrangga. Woh, keblasuk kowe. Mula ora usah dadak kowe golek Kayugung Susuwing Angin mapano. Aku wis ana 3 sasi iki ora mangan daging. Kowe dadi utusaning sing gawe jagat pancen dilaropake kudu dadi panganing Rukmuka lan Rukmakala. Mula wektu dina iki ora usah dadak golek Kayugung Susuwing Angin mapano kowe dadi panganing Rukmakala. Wah. Yen pancen kowe arep mangan karo Bratasena, panganen. Kowe mangan Bratasena tok nggo wong loro, wareg selawase urip.
Ladalah. Aja mbaka siji kruput lur. Rukmukala ora nduduhke kayugung susuing angin untapke nyawamu marang kaiwanganing Bathara Yama sampurna dening wah Babah mungguing dadah yaksa kekalih tutuk ngorok kaya kawah nalika semanten pecah ponang mestaka blabar punang ludira pinandeng dening Sang Bratasena saya dangu ical wujuding kewandhaning Sang Rukmukala dadan ngerti sangkan paranipun nenggih wenteh Sang Hyang Indra ya Sang Hyang Surapati miwah Sang Hyang Prabancana ya Sang Hyang Bayu. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara hong Mastunama sidam skaring bawana langgeng Bratasena ulun ngaturake nedoni nrima ingkang tanpa pepindhan dinamung putulun si Bratasena ingkang keduga mberat marang Sukerta ulun kelawan Kakang Pukulun Bathara Bayu ya sabanjure Indra lan Bathara Bayu kita ulun sotake dadi yaksa mapan ning guna Sigrangga ning Gunung Candramuka. Nganti seprene iki wis tetawunan gone ulun dadi buta dina samengko wis ruwat mung saka kita Bratasena maragake matur marang panjenengan ulun apa to ingkang sira upaya. Bathara Indra kedayalan nggonku prapta ing telenging Manate Brasara mapan Gunung Candra Dimuka mung merga kepengin weruh kang aran kayugung susuing angin dadi sarana nggonku bakal entruk kawruh kasampurnan lan kawruh panunggal jarine Durna bapakku ya guruku aku bakal nampa kawruh kasampurnan yen to bisa mboyong wujuding kayugung susuing angin Indra kakekku Gat Maestungka Wayaptara jagat Mastunama sidam skaring bawana langgeng Bratasena Indra kakekku piye apa ingkang kuwi kita upaya ning telenging Gunung Candramuka mau sejatine ora ana ya mung nanging aja pisan-pisan luputake kelawan gurumu Begawan Durna sabab ingkang dikarepake dening gurumu Begawan Durna ya kuwi kayugung susuing angin. Kayu kuwi tegese kajeng utawa karep. Gung kuwi tegese gedhe, susuh angin iku mlebu metu ning napas. Ya sinebut Bajra Herawana. Dadi kayugung susuing angin iku wujude ora liya mung uripe Werkudara dhewe. Wektu iki jeneng sira adreng kekarepan kita nggone kepengin nempa sarta njaluk pejangan ngelmu kasampurnan karep kang gedhe mengkono mau bisane kasembadan kudu binarengan aringing napas lereming panca indriya lan sumelehing rasa munggo iku ing winastan kayugung susuing angin kulub Wijasena bermara remangus wong yo ngambreng lan sumurupa nggih aja pisan-pisan kita ngluputake kelawan Begawan Durna nanging malah wektu dina iki kita baliya
nyuwun marang Begawan Durna sejatine apa ingkang winastan kasampurnan utawa ngelmu kasampurnan. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Nanging sadurunge kita bali, ulun bakal paring wujuding pusaka kang aran Paningset Sutra Dewangga. Daya panguwasane lamun ngambahing toya tanpa beda ing dedharatan. Wah, Bratasena. Ulun uga bakal paring bebungah lawan jeneng kita. Ya kuwi Cunduk Barga Warastra. Sesuk kinarya pusaka yen tumapak Bratayuda. Isa kinarya jaya kaunggulaning para Pandhawa. Wah. Indra bapakku, Bayu bapakku ngaturake panduwun kang tanpa upama. Sartane sira kula bakal ndak gelung. Ya kuwi wujud kang gelung minangkara tandha panunggal kelawan Sang Hotipati. Aku mengkari manut kersaning Bayu bapakku. Ayo nggir, mara gage nderek marang panjenengan ulun dandani Werkudara ya Bratasena. Gembal manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bratasena melang-melang penggaling pun bapa kaya ninggal jabang nang tepining Balumbang. Ning bareng kowe prapta ning Sokalima biar padhang trawangan kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sastra. Atine wong tuwa ya, Nger. Coba aku tak ngerti. Kayugong susuhe ngangendi, Nger? Kinarya syarat srana nggonku bakal mejang kawruh kasampurnan. Kayugong susuhe ngangin tak goleki menyang Alastik Brasara, Gunung Candramuka, sartaning guwa Sigrangga ora ana. Aku ketemu karo buta loro, jenenge Rukmuka lan Rukmakala, bareng tak pateni ilang wujuding buta dadi dewa. Loh, dadi dewa? Iya. Tumurunning Bathara Indra lan Bathara Bayu. Aku takon karo Bathara Indra apa dene Bathara Bayu. Kayugong susuhe ngangin kuwi janjane minangka dadi pasemon. Pasemon piye? Kayu kuwi kajeng utawa karep. Gung kuwi tegese gedhe, susuh angin kuwi mlebu metu ning napas. Ya sinebut Bajra Irawana. Kayugong susuhe ngangin iku wujude ora liya amung uripe Werkudara dhewe. Dadi Kayugong susuhe ngangin kuwi ora ana pancen niatku menggo nyoba marang teteking atimu lan kuwating rasamu nggonmu kepengin kedunungan ngelmu kasampurnan. Saiki aku wis entuk Kayugong susuhe ngangin werdine. Mula aku njaluk Durna bapakku medharna kawruh kasampurnan. Kose, aja kesusu. Merga ora mung Kayugong susuhe ngangin sing dadi syarat. Iki jebul aku napa sasmitaning dewa yen kowe kudu golek syarat siji meneh. Syarat apa meneh? Ya kuwi syarat kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci utawa Tirta Pawitra di Mahning Suci. Wah, isih kurang syarate kurang. Kang Tirta Pawitra Mahning Suci. Papane ning endi? Iki abot Werkudara. Iki abot ya Bratasena. Nek kira-kira kowe ora kuat ora usah. Kowe bali ya ana ing kasatriyan. Ora usah njaluk kawruh kasampurnan merga iki abot tenan. Werkudara ora saben wong iso ngerti. Wah, nadyan abot dikaya ngopo aku sagu. Merga adrem nggonku kepengin entuk kawruh kasampurnan. Kowe wani tenan? Wani. Ora wedi? Ora. Aja kok lara nadyan tekaning pati anggur boyo prapteng lampus yen ora kedunungan ilmu kasampurnan. Bakal tak entrengake patine Werkudara. Oh, pancen bocah yen pengawak waja kaya ngono kuwi. Ora kena tindakake. Ya wis to, yen pancen kowe maksa karo Begawan Durna aku kudu ngandhakake menyang endi dununging Tirta Pawitra Mahning Suci. Kowe kudu golek syarat siji meneh ya kuwi Tirta Pawitra Mahning Suci ning papane ana ing telenging samudra Werkudara. Yayi Samyaji, Bibi Kuntri, Arjuna,
wonten paring dawuh Koko Prabu. Kaki Prabu Ndwarawati ana dawuh mapa? Koko Prabu wonten timbalan. Salebeting negari Ngamarta menika sami menggalih babagan kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara inggih Bratasena. Monggo Paduka Bibi lan kadang kula dherekaken muji mring Gusti Maha Kawasa, mugi-mugi mayungana dhateng kararjanipun Dimas Werkudara. Sena saking kangenku nganti kewetu nadarku sak mangsa anakku panenggak bali kanthi slamet arep ndak gandeng tangane tengen uli ndak ajak ngabekti marang Saptawarga. Yo mbarep kakangku. Yo mung ing atase aku iki ora lara nanging kena ngopo kok dadak padha nadar. Sing nadari kuwi apaku? Sing tak nadari keslametanmu. Aku iki Bagas waras ora apa-apa. Yo. Tuladane kaya lakon iki, miturut kekarepanmu nggonmu kepengin meguru Begawan Durna iku munggo ing atimu rumangsa bener, sabab kepiye wae wong meguru bener amarga ngundhake kawruh. Nanging apa kang didhawuhake Kanjeng Ibumu Kanjeng Bibi Kunti iku ya bener, sabab pengalaman wis nuduhake ento Kurawa iku tansah nandhokake panangsaya marang Pandhawa. Ya mung wae Yayi. Yen sira ketemu pilihan karo bab kang katone padha benere siadi kudu milih salah siji ya iku bener kang sejati. Kabeh dawuhe para sepuh mau pancen bener lan becik. Banget bungahku dene kowe kabeh padha ngelingke lan ngeman marang aku. Nanging ngertiya yen nggonku meguru kelawan Bapa Durna njaluk ngelmu kasampurnan durung rampung, anane durung rampung. Sabab ana kudangan kang durung bisa tak wujuti. Pundhutaning Begawan Durna ponggir Bapa Durna darbi bebana apa Yayi? Kudangane abon-abon sesaji kang sinebut tirta pawitra maning suci. Nah yen ngrembug bab tawon kang den esti mung legining madu tinemuni lelakon nadyan akeh gudha rencanane nanging rasane amung sarwa seneng. Wis mung kuwi kandhaku mara padha gagasen kanthi wening aja kaya bocah cilik kabeh. Oh Bratasena. Oh Kang Hyang Diwaruci. Bathara Diwaruci kuwi anake sapa? Ulun iki ora kayogakake lan uga ora angyogakake. Kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita Werkudara. Yen pancen kowe kuwi dewa, mestine awas paningalmu. Mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut aluraning leluhur kang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa. Iya to? Ulun kang mituruti panuwun kita, jeneng kita mono anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan kelawan Dewi Kunthi. Kadang kita kabeh ana 5 kang aran Pandhawa, ya kuwi Puntadewa, jeneng kita Nuli Arjuna. Banjur Nakuladewa iku mije saka Dewi Madrim. Ya, Dene Prabu Pandhu, wong atuwa kita iku anak Abiyasa, Abiyasa anak Palasara. Palasara anak Sakri, Sakri anak Sekutrem, Sekutrem anak Manumayasa, Manumayasa anak Parikenan, Parikenan anak Bremani, Bremani anak Brama, Brama anak Bathara Guru. Ya mengkono apa ora? wah iya. Saiki aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jatining kahanan karo aku. Lan aku gelem nyembah ndodhok sarta basa karo kowe. Nanging aku njaluk titikan. Titikane kepiye? Aku gelem nyembah ndodhok sarta basa karo kowe.
waton kowe bisa mbatang apa perluku teko kene lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi dunung ingkang ndak upaya. Nggih, ulun mung tansah ngijabahi panyuwun kita. Ing purwane ana saloka kang surasane mengkene. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan, aja menganggo yen durung weruh werdine kang den anggo. Aja lelungan yen durung genah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pana dununging panembah. Ya kanthi waton saloka mengkono mau ulun benerake marang lekas kita. Nggonira kesusu nindakake samubarang gawe. Luwih-luwih ing bab dununging panembah kita tindhingi kang kanthi permana luwih dhisik. Ya mengkono mau prayoga banget. Banjur kewajiban ulun ambatang sedya kita kene ya kuwi ngestokake parentahing guru kita Dah Nyuwang Durna kinen ngupaya tirta pawitra di mahning suci utawa tirta purwita suci dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab anggon kita antuk wejangan kawruh kasampurnan. Purhanira kaki guru kita Durna iku ora kliru, pancen kene ana tirta pawitra di mahning suci lan malah ya ing kene dununging kawruh kasampurnan. Ya ulun iki Sang Hyang Ruci Bathara, ya Sang Hyang Mahardika Ngrat kang kasinungan tirta pawitra di lan kasampurnan.